Hai Bes, yuk masak satset wut mateng dadi. Nah, iki aku mau masak sayur bening, sayur oyong, wortel dan juga bihun. Sayur sehat anti kolesterol. Terus sayur iki juga suweger lho Bes. Nah, piye yo elekku masak iki jam 09.00 mateng mergo masak iki rondo kawanen. Jam 09.00 mateng beduk iku lho Bes, sayur sakmono ki iku lah entek lho ya Allah, sore ku masak maneh aku Bes. Dadi iki bumbune suwimpel ya, bawang merah mek bawang putih iki dirajang, digoreng, digongso, mari ngono dikei banyu. Engko nek banyune wis umep, sayur reno loro iki dicemplungno. Tapi sing pertama sing dicemplungno yaiku sayur wortel. Nek wortele wis mateng, dilanjutno sayur gambase. Gambas iku sayur oyong iki lho Bes, nek wong latukan ngaranine ku sayur gambas. Terus ojo lali diwehi seasoning ya, garam, uyah, micin saidi, kei gula saidi ya boleh. Nek wis umep ngene iki, wis dites rasae, terus sampean cemplungno bihun sing wis direndam banyu sadurunge. Wis to Bes, nyacak masak ngene, pengeluarane irit, sayure sehat, dijamin anak-anak pada suweneng iki mergo suweger lan uwinuk.